Bismillahirrahmanirrahim. Nantinya batas samani Gusti kang mumping dumadi Allah Subhanahu wa taala. Ingkang maha welas kula hasih. Ingkang sampun maringi kita pendengar rahmatan boten kita sedaya. Ing mriki kawula sakadang lumantar marga langit campur sari kami jul saking laladan. Banjaragung ingkang kamimpin dening Ki Hendro Suryo Kartika Marasika Maraswan Jingan Tinggal Sami usipun dumateng keluarga agung saking Bapak Saryono lan Ibu Yuriyanti lumebar warga masyarakat Pandempuran sedayanipun sesepuh pinesepuh ingkang sampun pinarak lenggah. Rawuh margi kenjak pangamardikan panjenengan sami saged kasalira walase Gusti kamurbing dumadi saged rahayu rahayu yang sami pinanggih widodo ing sambikala. Ing mriki Bapak Saryono lan Ibu Yuliati kagungan hajat inggih menika ingkang sepindhah Walimatul Khitan putra kinasih ingkang dipun tetakaken inggih menika Wildanis Maulana Irsrat utawi Danis mugi putra kasebat ing temen ndadosaken putra ingkang migunani tumrap menungso lan bangsa patuh dumateng tiyang sampahipun dalah agaminipun mugi ndadosaken putra ingkang saleh kajeng ingkang kaping kalih inggih menika Walimatul Tasmiyah utawi selapanan ingkang dipun paringi asma Alesa Enjang Kinanti mugi putri kasebat ing temben dadosaken putri ingkang migunani tumrap menungso lan bangsa dalam patuh dumateng tiyang sampahipun dalah agaminipun dadosaken putri ingkang saleh. Amin. Ora rawuh pramila panjenengan sami tinimbalan dening Bapak Saryono dalah Ibu Yuliati rasa perlu dados paneksi bilih putra ingkang dipun tetakaken sampun katetaken mugi putra ingkang tembe lair sampun dipun paringi asma. Mugi buat kawula sakadeng matur nuwun sanget dumateng jajaran pemerintahan desa khususipun desa Pendem baik Pak Inggi maupun staf desa senesipun ingkang sampun maringi keluarga tuan rumah lumantar marga langit campur sari ingkang sampun pinanti dening para seniman seniwati ingkang sampun kondang ngawontar sak jagat Jepara ingkang sepindah Diajeng Roro Trika Ayu Lestari kalajengaken prayengan mijil saking laladan toh grok jengkong Dia Ayu Putri Putri Lato-Lato mijil saking laladan bondo iki menika Diajeng Roro Rahayu Iswara kalajengaken piyayi mijil saking laladan Jogja maksudnya nyujug saja ya pinanti dening Diajeng Roro iya Sabina Sabara
monggo pun lajengaken Mas Margo Langit campur sari.
matur sembah nuwun setunggal pambuka sampun kasarira dening para seniwati-seniwati saking marga